La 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 la. La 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 la. Ketemu ke Petro. Piye kabare Pi Petro? Api-api wae Pak Gundul. Lah, suwe ora ketemu. Ya, aku kangen selalu. Piye kabare? Kok tambah lemu poso-poso Pi Petro? Ya ngene, aku ki ayem Pak Gundul. Lah, aku arep takon karo awakmu Pak Gundul. Ya, takon apa? Mumpung aku isih nang kene ngono Pi Petro. Aku golek Bagong kok ora ketemu-ketemu iki. Sakjane Bagong iki nang endi ngono kuwi Pak Gundul? Bagong. Bagong iki jina lemes banget kuwi Petro. Gak ngerti kenapa ya gak ngerti. Tapi ketoke dia lemes banget ngono Pi Petro. Aku gak tahu. Salah ya. Emangnya kenapa Pak Gundul? Loh, kok takok aku? Aku ya gak tahu. Bagong kena apa ya gak tahu. Kok Bagong nang kene? Arep prene ketoke. Endi Pi Petro? Kae nang ngurimu. Nang nguriku? Ya. Aduh. Kang Petro, tumben kok kene Kang Petro. Bagong, iya siap. Aku krungu kabar jarene Pak Gundul kuwi lemes banget ta, Gong. Kepiye? Aku nek bengi iki lupa kok Kang Gareng. Kang Gareng ya lupa ngugah aku. Dadine kok sahur. Dadine aku gak sahur ngono. Kang Petro. Mulane aku. Nek digugah kakakmu Gareng ya. Ya ndang tangi, aja angel-angel. Dokak-okak ora obah ora wah, jebule Bagong balik turu meneh. Ngono jarine. Bagong. Iya Kang Petro, kepiye? Lah Kang Petro kok tambah lemu. Ngene ta Bagong. Iki ngono ya awakmu kudune ben ora lemes ngene ya. Liya dina kudune sahur ta, Gong. Ya aku ngono ya sahur lho Kang Petro biasane. Tapi nang iki di bengi aku lupa kok di pacar kok. Mergo aku keturu ora digugah ngono. Gugah Bagong iku padha karo gugah sing banget angile. Diokak-okak ora tangi, disurung-surung ora tangi. Jalukane menawa disyarat Ki Petro. Oh, alah dul. Ya ngono kok pancen kok. Bagong lan Pak Gundul. Kepiye Ki Petro? Iki ngono aku mau ya kepapasan karo Kang Gareng. Jarine Kang Gareng iki ngene. Aku wis dikandani supayane kono truk Bagong tiliki nek bengi ora sahur. Nek menawa semaput ngono. Iya Kang Gareng, tapi nek aku lemes kok Kang Gareng. Lah piye? Aku wis nang sawah. Siang yo nang sawah. Tapi nan aku gak sahur yo ki. Aku yo lemes. Iya. Ngene ya. Pancen awake dhewe iku ya kudune senajan ing bulan puasa Ramadan, kegiatane awake dhewe ya maklum mung tani ya teko sawah. Ngono ya Ki Petro. Iya Pak Gundul. Iya. Iki ngono ya aku kepengin mastekno nen Bagong iki tetep sehat. Aku yo sehat lho Kang Gareng. Senajan aku gak sahur, tapi aku semangat kok. Supayane apa? Lah wong iki bulan yang penuh berkah, penuh kekuatan. Aku berdoa semoga puasaku sampai kepiye tak Bagong? Ya sampai penuh. Senajan aku gak sahur, tapi nan aku berdoa ngono kok. Bagong. Piye Dul? Iya, awake dhewe iku ya isane mung ndonga. Kabeh iku ya keparinge Gusti, ra ngono Ki Petro. Iya bener Pak Gundul. Iya, tapi nan aku ngene lho. Aku mbok yo nek pas turu gugah to Kang Petro. Biar aku gak lupa sahur ngene. Aku lemes Ya wis ngene Kang ya. Iki ngono awake dhewe wis suwe ora ketemu. Iki Petro wis suwe banget. Iki janjane ku nanti Petro. Ngene lho Pak Gundul lan Bagong. Aku iki netepi dawuhipun Kanjeng Rama Semar supayane ngawasi ana ing perkebunan kono. Perkebunan? Iya, ana ing kebun duren sebelah kono. Dadine aku ya tunggu kono, dadine aku jarang bali.
pantesan ya Gong. Nek aku kluyuran ora tau kepethuk. Jebule barang kepethuk pisan. Hehehe. Kok tambah lemu ya Gong. Iya ya Ndul. Ya kepiye? Hehe. Ya ngene Gong ya. Iki ngono ing bulan suci Ramadan ya. Awake dhewe iki ya ayo do mlaku-mlaku Gong. Karo ngabuburit. Iya Ndul. Ya kono sing hati-hati. Siap Wong Putra. Ayo Gong, senajan kowe ora sahur ya tetep semangat. Iya Ndul.